Lah wong kene iki grup kuwi. Kana grupe Bagus nyapa kowe. Lha nyapa? Grup kuwi tak sakoni 2000 weding tunggale bakul iki. Lho, kowe aja nesu lho, Hap. Ini apa? Lah nek kene iki melu aku ya aja nesu. Kowe kok sangumu tak jaluk. Kok kowe grupmu kono menunggu kene. Iya, masuk grupmu duwe lumba-lumba ya ben. Ya ben masuk nyapa kok. Aku lho duwe gorengan. Kok lho aku. Grupku tuku gorengan dhewe. Grupmu kono blek lumba-lumba kono. Ben ra apa-apa. Bangkil. Engko sik Bu. Ya, buku senimo. Luar biasa loh, Ham. Luar biasa. Sore hari ini luar biasa. Adewe nang kene, Gus. Nggih. Critane ki adewe nang kene kon menghibur, Gus. Menghibur masyarakat Malo. Nang kene ki ya taman ya pariwisata nggone ya nggo hiburan di reokan kaya ngene. Tapi ya luar biasa. Luar biasa apa neh? Luar biasa. Kok iso? Reokan Arang Gading, Mas. Reokan Arang Gading, Gus. Ya. Jarene nang kene lurahe mau bisiki. Piye? Sok ben malah reokan Mas Sasi pisan ngono. Ya. Ora apa-apa. Luar biasa. Tepuk tangan ke masyarakat Malo. Masyarakat Malo luar biasa. Dan guyub rukune, Gus. Nang kene ya ngono iki mau memperingati HUT RI. Kemerdekaan, Gus. Yang ke-81. Saora-orane adewe dadi ganongan kene diundang karo grup Harimau Tenggara. Nang kene diguyub rukun karo kae sapa paguyuban pedagang PPM Mojorejo Lestari lho. Dan pedagangnya tak dongakne rezekine akeh. Amin. Tak dongakne dagangane laris. Amin. Penonton rasane kebacut dalah. Yo jenenge penonton yo sangu to. Lho kok ngene genah lho dagangane apik-apik ya ta. Tempatnya ya istimewa. Betul. Kaya ngene adem ning pinggir sawah. Adem pinggir sawah awat yang ora enak karo sitok, Ham. Apa? Aku lagi teko kono keroken. Lah iya kaya ngono. Nang kene ngono ya sawahe kaya ngono subur, Gus. Subur rakyat adewe mau ya wis nyolong jagung kok. Wah, jagung. Nang kene adewe mung ora omong tok. Ya. Saorane adewe dadi ganongan sing akhlak, ganongan sing iman, ganongan sing multi talenta nang kene ya ndongakne, Gus. Ya, ndongakne. Ya, tak ndongakne sing. Ndongakno sing. Tak selawati ya ben. Ben rezekine do akeh. Ayo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nang selokolan sumur wong Malo rezekine makmur. Nang Solo nyemplung sumur wong Malo tak dongakne panjang umur. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nang Solo nggawa blendrang wong Malo. Ngapa to? Kowe nang Solo adoh-adoh lho nggawa blendrang apa? Lah nang kono warung Malo lho akeh. Lah kowe nggo blendrang teko Solo nyapa? Numpak sepur. Ya. Nang Solo. Nek Solo nyapa kowe arep? Lah mau arep blendrang kleru ayo aku samar nek kleru nang. Lah rene ngono warung akeh. Kowe teko Solo mangane blendrang. Ya. Asline ra iso gawe parian. Nang Solo golek genteng. Ya. Wong Malo kegeden bokong. Kowe aja kaya ngono. Ngapa kamu itu parian? Kene masih bokonge gedhi napa? Rezekine ya melu gedhi Allahumma. Amin. Layak to. Napa? Nang kene grupku ki mau lungguhe ora iso ndepet. Bakal geden bokong. Ya sakan tempe. Kowe aja kaya ngono wong ae. Jan, muga-muga sing rawuh ten mriki sedaya mawon kula dongaaken panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Barokah urip. Selamat donya, selamat akhirat. Yo, geger wale.
Ya panggah iki. Dirijen kucluk kowe iki. Lah bature wis teko kono bekas kena Selasa Rebo kok. Ya, kowe ben semangat lho, Ham. Iki kemerdekaan lho, Dewi iki ben merdeka kok. Merdeka. Ya, Ya aja ta. hah. Merdeka. Wes, merdeka. Aku. Geti kowe. Ya. Semangat 81 Malo bisa. Nang Solo tuku krupuk. Ganong nang Malo karo kedhos remuk. Ngapa wae kok iso remo iki lho. Loh, Dewi iki menghibur masyarakat Malo lho. Nek kene kudu semangat. Dewi kudu membuktikan Dewi iki kudu nyambut gawe sing tenanan. Yo ayo lek ngono. Balwara Malo rong metu lho, Balwara Malo rong metu. Loh, teko. Teko nono. Kowe aja nyeluk lurah Malo sih. Nang kene ngono. Nang kene yo bintang tamu sawer yo enek. Cak Paidi. Balwara Malo kan medal. Ndi Cak Paidi? Wih. Liwat aku kali. Aku bokae. Dadi tanggoler. Ya Allah Pak Idi kok wis tuwek. Ora biasane kowe ora kuwi ya. Oh dandara mandunge ngamak. Oh bisa pasar. Tak Paidi teko weh. Wong edan josi. Pak Idi teko nang kene iki mau ya critane ngono. Arep nyawer. Seniman ban. Oh, salah lagu. Bataru babus. Udah kuwi. Oh iya. Ayo Pak Paidi, para siswa. Pak Paidi ngadeko. Pasar ngunut. Udan deres. Ya, Sing lagi viral kuwi lho. Cak Paidi lek ra disepoti lagune Gajah Viral ya moh. Lah mono. Oh iya.
Request apa? Udan deres, Udan deres. Mendunge kata padon aku nginjem nengepel pasar ngono kamu pas tuku tahu pasar ngono tak sayang boleh kok malah rujuk masuk Balik nih, Mbak, balik, Mbak. Masuk. Jan Josis. Jan. Masuk tak Pak Idi. Sama Matur Matur suwun. suwun. Masuk. Pol untune kotak. Ya, dhewe ki cepake jadil sak mono-mbane. Ayo digas nih. Eman-eman radide yo. Yo. Anak itu tuh sawo kawaan yo anak go. Yo. Gas nih. Oh. Oh, Mbah Lurah Malu. Oh, Pak. Hop. Oh, tuh kita Bapak Lurah. Bapak Herman, woi Jan. Pak Herman. Sugeng santen, woi Jan. Oh, Jan nak seneng Pak Herman dolan karo Pak Paidi. Pak Herman ndi? Maksudnya Pak Herman ndi lho lho. Tadi Sugeng santen Bapak Lurah, Pak Herman, jan diagah gede dhuwur. iki anake sapa Pak Idi. Pak Idi rasa Ayo Pak Idi. ya Jan. nggih matur suwun dumateng Harimau Tenggara iki wau sawere kula cedhek diramawen nek ngadeg mengke dikabruki ning omah nggih sabar sing penting tetep guyub rukun nggih Merdeka! Merdeka! Nggih. Ngoten mawon, Mbak. Mbak? Nggih, Mbak. Nggih. As, Pak Herman. as, nyemplung nih otak. Ya sik. Wow. Ilham. Lah Pak, lah mboten sarepot-repot Pak Herman. Ya Allah. Aja kaya Pak Herman ngono. niku repot-repot lho. Engko lah mboten kat wau mawon lho. Pak Herman, yo. Jan Herman. Pak Herman ya Allah, Jan, aku kemah. Dolan gone Pak Paiman, tuku ciu. Pak Herman aku njaluk biru. Oh kuwi to. Hah? Ya dikem lho lho. Masa jujur Mbah niki, Mbah? Anu, ini wong selawe cek lho, Mbah. Lah ngono lho. Sawi. Lah lurah lho. Aman. Jan Pak Herman. Matur sembah nuwun Pak Herman. Pak Herman ya Allah, Jan. Sehat seger waras Pak Herman. Heeh, aku- Rezekine kathah. Jan bagus anake sapa
Paidi. Lah iki sing kaya luwayan ae sapa? Paidi. Kakangane Iqbal. Kok malah pira? Seket. Kowe. Seket. Lah kok aku 50 kowe ngedum. Orang mbak. Aku lagi iki lho, Mas. Piye? Nemoni lurah. Heeh, piye? Dek, 50 Seket. seneng ta. Kowe seneng mesti. Kono. Kowe mesti seneng. Kowe seneng. Gebare. Dumen. Lah itu kan jadi lek wong pira? 1 2 3 4 5 6 7 10 wis ya. 5.000. Apa? Syukuri apa ta, Mas? Bayangno ta. Lah 20.000 mbak, kowe apa ya tumen? Bingung lho, nggak salah ini aku ki. Kowe seneng ta marang? Wis aku to. Kowe nyapa to kowe iki? Lah bakat makur kudu nanding aku. Iki, heeh. Pak Herman, Heeh. kepala diesel. Iya. Ya mbok seneng aku kaya ni. Iki, yo, jajal tek kono. Pak Herman, jenengan anu to, kersa niki. Seto bel. Cinta apa ora bel? Yo ngono kula. Ngono kula Mas, rae Mas. Ya mana kono aku ra wani ngadeg. Coba, Ayang bebku niki ne padha lanange lah nyapa lho ora wani iki lho. Ya, Kowe iki aja kaya ngono. aja kaya ngono we. Kowe iki dipacaki wedok mergane. Lah lek kowe dipacaki kaya Pak Paidir, Pak Herman ya wegah. Cepet ki lho 50 to, cepet. Tak toyo we engko. Kosong cepet lho. Dibenake, benake. Benakno. Kuwi ham suweno, suweno ham. Benakno nggih, Pak. Lah. Ya dah. Ora ada hukum tak pateni. Aja nesu-nesu, aja nesu-nesu. Wong iso nesu ae to. Mas, Piye? tamu. Sembah nuwun nggih Pak Nggih, Lurah. nah, ya ngono lho. Kata nggih. Amin. Ngene 50 Cair-cair. tuku soptek iso. Heeh. Tuku bako ya cukup. Heeh. Ora kaya mau 20.000 kok nyedum. Sembah nuwun Heeh, nggih. didongakne. Apa? Mbah Lurah Ora didongakne. dongakne aku. Lah nyapa urip morat mari kok dongakne kok. Ya ta wong nek gregetne ya ngene iki lho. Lah bayangno to wong lanang maca wedok ngene premorat mari to. Wah, ya ora mado. Ya ora apa-apa, wong disyukuri kabeh iki kok iso. Endi? Halo. Apa iki? Ya, aku dene kan lak melu gajah-gajah to. Melu jajan. Lah aku sakut gruwe mati ta Mas. Masa? Alah ora apa-apa padha lanange aku. Iya, Halo. rono. Oh. Sik. Yogane dipikir no yogane kendang karo kempel ora apa-apane ya ora jalan no. Iya. Sapa iki? Nggo dompet ora kon ronoke. Nggo bawa ya ya. Rono. Jan. Bela. Lah kok nyanyi lah mate di kana loro ka iso aku. Katonyo kowe kok arep dipateni. Oke Dana, sama aja dengan cara aku mbak. Ya Allah lah. Ayo lah tak baik iya. Sampai jan dosak-dosak. Bar, Pengen apa? masuk. Pak. Jadi ke dalam cara aku loh mas. Masa? Aku pengen seneng sama. Kowe ora kok kedanan, kowe ngono lagu, Bil. Hah? Kowe lagu. Nggih, nyuwun sewu nggih sapa iki. Niki wau kula ki temriki jate mboten nyanyi. Tenan lor sar lagi mawon mungkin nggih. Kali kula apa to? Masuk, Pak. Heeh. Sembah nuwun. Bangun Jan. Wes, Yo. nyapa aku. Yo wes ape matur. Iya. Ayo, Han. Bela ganong. Oh, bela ganong request. Yongko. Sing urung wayahe dhewe engko aja. Heeh. Masuk. Oh.
Ya Allah, Dek Tika, ya. Suwi ra metu ayo kaya kongslet. Sing jaluk ning kono diparani sing ning kono. Ya ampun, nyapa? Trayo Tika ke kan biyen ngelek kaya rene ke. Ratinge kan biyen panggang nengen. Lah iya. Hah? Iki sapa kon utup? Ya Allah, piye kabare Dek Tika? Sehat. Tahap. Oh iya. Anak songo. Tahap. Ya. Jan, tahap. Ayo, anakmu cemburu lho. Di Ora. Ayo. Kowe nyandi ta? Wes, kowe ke sing jaluk nang kene lho, Dek, lah tok parakne rono ki piye sirmu? kowe njaluk eneh iki wis pilihanku. Ya wis, Ayo. tak jaluk neh. Ya. Apa kowe jaluk apa? Nek kok kaya wong mutur setruk aku. Wis minyak kurine, regane wong mawon. Hoi, tepuk tangan. Ya, Jan. Agus tukang wis. Yo! Ya ngono lho, Gus. Ya ngono lho, Gus. Sakingan pilihanmu Piye, Gus, rasane, Gus? Rasane piye, Dek? Dek, ora apa-apa ya, Dek. Adewe masuk kowe, aku cilik, kowe cilik. Adewe sing penting ora kaya pasangan sebelah. Masa lho sing lanang njaluk edrek, sing wedok malah minyak ndase. Kowe nyapa to? Kowe iri to karo pasangan kita? Alah, aku ora iri, Ora iri aku, ora apa-apa ya, Dek. Kowe tak jadolan nang Malu, tak tumbahne pentol karo es buah ya, Dek. Mandak pentol ya, Dek ya. Sampeyan lo tak jak nang Malu ning wisata ya Allah, Dek. Tak jak nang Tebon. Ora apa-apa ya, Dek. Adewe mau nang kene timi mesra ya to. Adewe numpak motor PCK. Oh, PCE kan kemenyek aku lho. Sapa? Motor.
Ora apa-apa ya, Dek. Mulih tanggapan kak kowe tajak tumbas mie ayam. Ora kaya pasangan sebelah masa didulang endut. Mie ayam bangga. Lah apa kowe? Mandak mie ayam ya. Kan dhewe lho Dik ya. Duduk semua. Yo, Gus. Wani ora njaluk edrek wong loro. Yo, ayo. Ngapo? Iki lho, petong apa to iki? Kowe pasangane Agus. Ya. Aku Tika. Ya kuwi karo wong loro kuwi. Oh, Iya melu. iya. Njaluk edrek. Heeh. Iqbal kok sing edrek iki. Ayo. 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 Oh ya. Yo, Iqbal. Wis, yo. Yo. Oh, Nita, ayo Nita. Iqbal. Anu rasane piye? Wedi pokoke. Masuk pol lho, Bal, masuk pol. Ayo. Masuk pol. Harimau Tenggara masuk pusat wilayah Indonesia jauh. Hai. Oh ya. Harimau Tenggara pusat wilayah Indonesia jauh. Sampai ujung gua. Yo, lagi, lo, kau ini lagi lo.
Oh, iya terus. Ya, ayo terus. Iya, terus. Iya, udah. Ayo. Ayo. Oh iya. Walah, caca mbok mesakne ambekane kaya mentok iki lho. Gus, Ora kae lho ilame lho. kowe iki tukang golek ula barang kok ganong kuwi ngawur. Apa to kok jan luar biasa lho. Lah wong tukang golek ula kok Jane ganong. wong lanang yo ngene iki lho. Oh, Jane wong lanang yo ngene iki lho. kok iso? Lho, kerja banteng tulang bakubrak iki lho. Ya, dewangi banting tulang. Ayo Ham, Semangat nek. semangat ya lanjut. Iki Ayo. ono kripik gedang kripik lo. Sabar sauntara genti kanca. Ya, Ya, ya. so. Dan Oh iya. Harimau Tenggara. Tuh, ayo jidat. Hei. Tuh. Sang patah bujong gua nom. Monggo, ya oke dipersiapke.